Nuwun Paman. mawon Pangeran dengan dhuwure aku kongso tetep kaya putra para panjriting turangga mesti kata engkang bocah layu sepe Nyadung dawuh Paman Patih Harya Sengkuni ngawis anggening para putra-putra Sata Kurawa man Ulenggang putreng Banjar Jungun pun Dursasana kepareng sumadung dawuh menggamra putu
wigatosipun dene paduka ngawe sangjaning para putra Sata Kurawa paman. Iki paman kula Jumadung Dawa paman. Ingkang putra Padrema Kati Jumadung Dawa Jimbalan paduka paman Patih Harya Seguni. Kepalih badhe palih dawuh menapa caritanipun badhe. Dawuh menapa kenging putra Palacandra kula wonten palebadan kali kadhepil punika paman Patih Harya Seguni. Man. Keruman. Nggih. Keruman. Iki omong apa? Nyadung dawuh, Man. Ya. Lanjut iki. Aku ngerti. Iki omong apa to? Wigatose napa? Wo. Aku dikongkon Kakang Durna. Hah? Iki omong apa? Aku dhewe ora weruh. Iki kok senengamu kok ora. Nyadung dawuh, Man. Timbalan paduka paman Patih Harya Seguni. Ingkang putra Panjenengan Jumadung dawuh. Ya. Paman kuwi ingkang putra pun Kartomarma Jumadung dawuh. Iki paman kuwi ingkang putra pun Sotemu Jumadung dawuh. Tak watu. Tak watu. Rian. Paman Patih Harya Seguni. Kepareng ingkang putra pun Citraksi. Kepareng cucu-cucu Madung. Dawuh paman. Aja kaget kowe kabeh tawi. Mergo aku oleh mandat saka Kakang Durna sing wigati. Gandeng Kakang Durna ora iso mboyong Semar mergo diadang-adangi dening anake ya kuwi Bagong. Dawuh saka Kakang Durna Bagong kudu dirangket. Digrincung tangane, digrincung sikile, dibondo tangane, dilebokke ana ing pakunjaran. Mula kowe kabeh tata-tata samapta ing gati sawega ing diri dina iki mangkat ngarangket karo Bagong, ngrincung sikile Bagong merga wis wani karo Kakang Durna. Bocah-bocah Kurawa kabeh sikra kang bala tumingal prangat sampo samya meteli. Oh. Wala dalah dawuh ya kurang gawean timen. Bau sampean dawuh kalih kula men pun Bagong tok wae. Kula cekele beres. Dadak nglumpukke Kurawa 100 barang. Ngrepoti man. Wis sing baku kowe mangkat dina iki. Nggih. Nyuwun pamit madal wasilan ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit Paman Patih Harya Seguni kula badhe majeng wonten ing pabalatan. Ya sing ati-ati. Nggih, mergane boten ngaten. Iki mengke Bagong gak saya ndadra.
edan. Oh. Oh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawe kelar iro wang-wang Bah Setyaki ngaglah bergagah kuyundra menang kaya gendewa marat soto manak jaran apa-apamu wah ngenyek karo aku iya menungso tatanan Bagong nyengoh ngono piye semua lho kok swatama areng apa we mesti dikongkon bapakmu to we kon ngrangket karo aku mergo aku wani karo bapakmu bela dalah dasar para nyata ya nya rangketen nek iso rangketen wela dalah keparat edan Kurawa 100 dampyak-dampyak ngono ngrangket Bagong ngrincung sikil mbonto tangane Bagong bakal tak lebokake pakunjaran sebab apa Bagong wani karo bapa Begawan Durna ayo murugake manuta Bagong rangket kowe bakal tak rangket tak krincung sikil tak bonto tanganmu tak lebokke ning pakunjaran siap wis sasat ison jero langit waton iso ngelangkai kuandane Ndara Setyaki lho aku lho wis aku nyengkuyung bapak ya wis kowe menengo wae rasah cangkeman cangkemmu kuwi hus wela dalah bocah wangkut wae ayo sotomu kowe gelem bali ora sesuk ora bali saiki ora bali ora balik lakon kendaratane Raden Setyaki ya tibakno ning dadaku apa kelakon kowe ra endo tak tebuak dadamu lakon dadi randha bojomu Singalena prapteng lalis ana ing kene marganing patimu Swatama wayang anyar temak jegal
Edan kalungan koyo ngene barat. Aduh, sahabat to. Sanjak sirahmu. Ya. Aduh. Mati sabato. Tatanan kowe. Dumeh wayange dhewe njur sageleme dhewe. Ya, kowe kuat nadahe pusakaku. Ayo wak gebuke cengel ora mati dening aku aja diundang Swatama kemarat. Mas jar wah, melu-melu nyaut kowe ya. As. Wah, edan. Wah. Edan. Edan. Woi. Woi.
Bejah kula paman. Satama mungsuh Bagong kok kalah. Sanes Bagong ingkang kula mengsai. Lha ansur sapa? Karang Kademel ki anake ming Ponokawan. Mboten. Nyatanipun wonten ing mriku wonten Sentyaki. Sapa? Sentyaki. Senopati Ndrawati ki tekan Karang Kademel. Iki, Paman. Njur kowe menang kawon. Oh, elek mundul, Catama mundul. Iya. Wah, jan edan, Paman. Kula piyambak perang Godo. Kula sautke Godo, kula pendhetke Godo, kula antemke sirahe mboten napa-napa. Mboten tumpama bareng mriko nyaut Godo. Godo kula tembak-tembakke ki apa? Lah jenengane lah. Tutuk-tutukke. Nggih, tutuk-tutukke. Godo kula disaut medun, disawat medun sirah kula tutuk kening sirah kula. Aduh, buyer kula man. Wis kana mundur iki kula sumanggaken. Wela dalah iki kok Kurawa kok duting gruduk kok sing eneng kene meng aku karo Durmagati duting gruduk nendi ya. Kayae kok mangkat rono ning mbuh nek gur bali rono. Kurawa ki arep-arep ana kawan wedo kalah do jirih-jirih. Aduh pejah lho Paman. Kartomarma mungsuhmu sapa? Dereng ngantos kula menika tanding brata. Kula nembe maju kemawon. Weruh Godo ibur. Welah. Godone Setyaki kuwi mau mbok bilih ngaten. Usatama mungsuh Setyaki kalah. Wis kana mundur iki. Pun kasumanggaken Paman. Heeh. Durmagati maju. Lah ngapa? Kesel. Mbok ya maju pisan-pisan. Allah. Jajake balik ki. Iya wis kowe kanggo kowe siap. Wis kana Setyaki disumbari. Ya. Pun mang rada suminggil. Nggih. Ndak keneng tangan kula sampean cemaput. Iya. Ngono lah. Oh, ke. Setyaki Ponong Parat. Bagong ora pok wenehke lho aku. Maju mrene. Piye? Maju mrene. Aku kon rono. Iya. Aku kon maju. Iya. Njol sing kipel sapa? Ora cah licih maju mrene. Siap kowe lah dalah. Amuk jula mlata, jaya mlata-mlata Setyaki kowe wani. Mungsuh Durmagati kowe iso menang mungsuh Durmagati tangeh kelakone cepak pulunge. Ayo maju mrene tanding yudha karo Setyaki. Mati drang kuning kene mergane patimu drang tak. Wedhus tenan ora. Sumbar galak-galak kok tak delok tak sawang sumbar. Mawinga-winga kok dlang tak mlayune ora rono malah rono. Saedan ora. Kaya iki sapa sing ora maju? Lawan. Sapa iki? Taksa. Sapa? Taksa. Citraksi po Citraksun. Pun padha mawon. Ya wis maju kene. Untel panas. Mungsuhe Setyaki kowe wani. Wani. Iya. Wani tenan. Wani man. Tenane wani. Nggih. Wis maju kono. Mas pikir? Iya. Kula tak nyumbari kali Setyaki. Iya. Sepikir inggah mriki. Ya. Wong tuwa kok dikon nyingkrih sak geleme dhewe. Setyaki. Citraksi Ponong Parat. Kowe brak-brek barisaning kuku Kurawa. Iya dasar Baranyata. Lho kok kowe wani timen. Apa aja takon dosa kelakon tinjung akhirat nyawamu dlang tak.
munyuk cah kae ana wis sumbar kaya ngono kok ngonekke lasem solo kok sing digebuki ngomong Kurawa 100 kok sing pekok 99 ora ana sing maras babar blas lah dalah Kakang Durna kasumanggaken Kakang Durna panaringane rala macaring ratri linenggak canggane ra kapisanan aning marang Brantayuda ngapa kowe kaget kowe mesti kaget nek sing maju Setyaki krungu suarane tok krungumu mesti Gatotkaca lole ora lole iki tenanan iki urusane sampean karo aku nek sampean ora gelem mendho paripaksa kula minangka seksi keamanan dan ketertiban Karang Kadempul kula ora trima nek Karang Kadempul nggo jak-jakan menus kaya sampeyan wah menungsa latelahitan ora latelahitan iki tenanan iki wis iki urusane lenang dolenang ijen doijen ora ana Setyaki ora ana Kurawa enange ming Durna karo Bagong minggir iya sampean minggir iya ndak kena sikut kula iya semaput sampean iya sak karepmu kono minggir kono saiki nang kene enange ming Durna karo Bagong apa kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Sundamanik? Apa kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Bedor? Pusaka apa kowe? Weh, urung ngerti kowe iki ampuh tandange. Aja ben-ben tujepke dadamu ora glebak. Aja diundang Bagong. Menungsa ora tataran kowe wani karo Begawan Durna wani wae kedhise aku ora wedi Dur nanging karo kowe iki aku ora nek wedine tampan ana pusakaku Kyai Sundamanik ngosing kene tak jarwani sing jeneng pusaka kuwi tumamane saka sing kuwasa tegese sing duwe fitrah pusaka tersebut nah sing gawe urip ngeparengke Bagong iki modar saka tanganing Kyai Sundamanik ya berarti bener dalan patine Bagong ki mergo Kyai Sundamanik nek sampean nganti Sundamanik tampake dadane Bagong kok malah gur mentul-mentul malah sampean kewirangan Gusti ora ngeparengake Bagong tumekeng bakti pusakaku ki Digdaya ya mergo obat areng apa kalah karo sing alami-alami wis sampean ora usah kokean perkara wis ora usah kakean apa jenenge gunem sing tanpa guna jor sermu piye nek kowe ora kuat nadhahi pusakaku kene ya bukane aku ora kuat aku ki tumindak seneng aku nganggo akal ora kok nganggo akal ngono lho tumindak ki nganggo akal dirembuk tenanan adanto aku karo kowe iki mungsuhan tenanan duwe mungsuh lahir batin duweni rasa sengit karo sampean ning kudu dirampungke kanthi cara sing halus ora gelem kasar ora gelem diaci aja piye sampean adu kapinteran iya iki Mas Bagong SSN
sarjana durjana kuwi ya. Ayo sampean ngejawa. Oh, aduh kepinteran. Ya, tak ladeni. Kowe sik, aku sik. Kowe sik wae, kowe minangka sing di omah. Iya. Iki mendho galake Durna. Mendho udan kaya. Balamu wis bali kabeh. Heeh. Saiki tak takon. Pak Boletus, tapak kebo sikile 100. Kuwi gampang. Lek lu telek ning alu, ayo wis tak bedhe kabeh. Waduh, apa ya? Saiki ngene wis. Apa ya? Tak takoni iki nek tanganku megar. Ngene iki ngosek. Iki nek ora ketok. Mergo niki ana sandi morse. Jroning tanganku megar ngene iki ana kata sandine. Apa kuwi Pak? Iki nek tanganku megar ngene iki werdine apa? Apa kuwi werdine? Stop alias huprei. Carane ning prapatan iki lampu merah. Njur werdine kepiye? Lah nek sampean sing nampa iki mongko sampean ra ndek SIM bayangno. Kepiye perasaan sampean? Ngarep ana polisi, mongko sampean bar kelangan dompet. SIM atas nama Untung. Ah, sampean perasaane sampean piye? Nono Pak polisi prit ngoten iki. Aku wedi. Ya wedi. Kudune puter balik. Ning gandeng aku darurat wigatiku ki pancen penting-penting tenan, aku ora iso puter balik. Nah, karena aku wegah ditilang. Lah nek sampean wegah ditilang, sampean ya uga kudu nampa cagak listrik. Darurat. Mau aku wae. Mas, bagian kula ya. Iki ben biasane Cen Durna mungsuh wong Pandhawa niki gayeng. Saya terus Bagong. Alhamdulillah kula le nyuwara orang ngrekoso. Iya. Arang wong ngrungokke lho. Iya. Kudune aku wis ora digawe kurang ngene iki. Men para miyarsa ki do penasaran. Setyakine versine dalang iki nek ngantemi Durna kepiye? Mun saiki digawe penasaran tahun ngarep iuran nanggap meneh. Lho. Berpikir bijak. Oh ya wis. Sak gelem sing penting bapakmu kelakon bangun miturute para kawula. Lah ya wis kok sowan bapak nggo Den. Yo. Kakang Durna kados pundi Kakang? Sekawit kula sampun adu arep kaliyan Bagong, kula niatipun menika badhe adu kadegdayan. Adu atos sing balung ulut ing kulit. Nanging nyatanipun kula kalah pinter kaliyan Bagong. Wela dalah. Sampeyan dinapakke, kula iki nemeng dingaten iki. Tanganku ki megar werdine apa? Iki werdine lampu merah utawa stop. Nek sampeyan ora ndek SIM terus sampeyan apa arep nekat wae. Mongko sampean bar kelangan KTP, kelangan SIM. Kula ditapuk cepet, kula mencelat mriki Adipati. Kula mboten saged mboyong kali Semar. Wela dalah nyimpang marga Kakang, golek srana liya supaya Pandhawa ringkeh kekuatane. Aku Adipati, monggo kula dhereke kula jam teng papan sing paling bener Adipati. Inggih Kakang.
tak tutak. Mbok apa? Tak tutak. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik Titiyane kandayane Trisunya Purnama sasi Bagong joget-joget pun Kurawa pun bubar. Lan Ndara Setyaki karo para lancur-lancur Pandhawa. Wah, menika gandeng bapak menika nggadahi gegayuhan. Mongko bapak ngendika wong sing duweni gegayuhan kuwi pacobane mesti tumpuk matumba-tumba. Mila kawontenan wonten ing Karang Kadempel menika sakmenika kula sterilisasi. Kuwi tegese kula amanke. Kula pasrahke kalih gentho-genthonipun. Enten Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, enten Ndara Antarja, enten Ndara Antasena. Menika sampun saged merantasi. Ya wis. Watana ora gawe gelo kuciwaning para bendara. Mboten mergi sampun kula saira kok. Samsu Wah, aku penikmat samsu padake Rama. Pun sedaya sampun merantasi. Ning iki ngene to, Le. Pripun, Pak? Jroning aku mbangun miturut iki mbutuhke syarat srana ning abot. Ning sing iso nglakoni lan sing iso mangkat mung kowe. Lah sampean aku dhewe ora iso. Mergo aku dhewe wis sumpah aku wis wegah munggah ning kahyangan. Lah napa to? Syarat-syaratane supaya bisa kelakon anggonku mbangun miturute para kawula sak negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat srana ya kuwi wujuding winih pelemper tangga jiwa lan jambu dipunirmala lho Le. Arep sidhem permanem tanana beneng walang alisi ku nganggo sung paham ora wae nane ora gleceh srane lah pelemper tangga jiwa menika wontenipun pundi mongko kuwi mapane ana ing kahyangan lah aku ki pinaringan sasmita saka ngersaning Dat Kampurwaing Dat sing bisa njalukke utawa nyuwunke wujuding winih pelemper tangga jiwa kuwi ora liya mung anake Semar sing ragil sing jenenge Bagong sing bakal dadi duta suarane wong cilik suarane para kawula supaya digatekake karo dewane lan karo Ratu Gustine mula to Le kowe aja abot atimu kowe aja wegahan kowe aja males nek diutus karo bapakmu mboten mergo iki ora mung tak nggo srana mukti awakku dhewe ning iki uga bakal kanggo syarat srana muktine kawula sak negara Ngamarta to Le lajeng mekaten kula kedah mangkat benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkata dina iki nggih ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik mangkata ning Kayiwangan Surabaya to siap Amen.
nek khusus. Ora wayahe kok senane. Ora to? Ora. Ora. Ana pamundutan apa? Ora sak geleme dhewe. Nang omah iki senane ya wis. Karo nunggu kabul kawusanane Bagong. Role. Kowe nindakno kewajibanmu. Siap. Kowe goro-goro karo Gareng. Aku mengko tak teko kari mergo ana sing kudu tak urus ning kelurahan oleh siap ngestaken dawuh Bapak. Nek ora jelas keterangane ngene iki. Gur kon budal ning Suralaya tok nggone ngendi aku dhewe ra roh. Jane piye bapake jare dewa. Wah, nek aku ngetan mengko jedule segara, ngulon segara, ngidul segara, mergo asline pulau Jawa iki dikepungi segara. Ning ya ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah wis. Wong ki nek pancen agek ketrima uripe kudu diteter nganti kaya ngene iki. Ya. Tak suwunke karo sing gawe urip. Muga-muga Bagong anggone goleki Kayangan Suralaya papan dununge ana ngendi aku iso dituduhke. Awale aku eneng kene. Aku ujug-ujug teko ning Kayangan Suralaya mandi ucape keluar Bagong. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.